Ngapa iki aja? Arep madang jare ora undi. Dosa. Pacaran ya mbok dosa jere. Lho, aku kok pacar. Ya ora sih. Apa iki ya? Tunggu mercon bayu mengidul, mau anak, Apa anak? anak. Ya yuk, Yuk, turunan. ya yuk. Pada dipira. Tunggu tayangan dikitnya. Itu tepura. Sewu, Sesewu tok. ngomong anak, anu menyelumian. Buka ya Oh, sama iya. pas gitu. Kira. Cek kalau. Ya, Ya yuk. ya yuk. Gas. Usaha nang kene apa ya ketone tempatnya strategis. Usaha kayak wong angel temen iki ya jarku kan wis tau dagang narkoba diket cedok dagang wadonan ora payu no elek-elek lah jan dagang iki bae mbok lah makan payu atur mercon bae mbok lah yo mercon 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 Dagang aparane Rika, Kang? oke dibaca apa ge Aba aku L mercon. Oh iya, Mercon, kalau iya. mercon pas banget yang pas adep tuku mercon. Merconnya anu piraan? ya pokoknya murah kayaknya tulisannya murah aman maning ya kabehan sene 3.000 bae lah wis anu nggo penglaris Teknya oleh apa, Ra? ya sing normal gue ngenyang 10.000 ke priwe? 10.000 nggo disit urung ngolin jimote kan kana lah Saya sih ke priwe iki nek anu 10.000 tak bayare. nggodin ya 10.000 Jel di. Kae nggo disit nggo tek hitung niki pira 10.000 ya 10.000 urung bisa lah wong kan kanan jimote be ora semeno ya wis lah bisane sepira lah. Lebih pira mikir 3.000 jerek ora bisa. Ya wis lah 4.000 bae. Nggo kowe. 4.000 kuwi duite lanjut golek Kayaknya ditek di deal ya ki ya. mercon iki nggo nyong sisan ya. Saya ya wis. Ya. Deal ki ya. Ya. Salaman mau kantor ning Lombok. Deal. Kok di paten Apa maning? Ki apa? Dibaca tulisannya kayak buka. Buka. Kon dibaca. Mercon murah mah aman maning. Ye, Mercon murah. Dia mbok murah. Ya murah. Aman. Ya ora ngerti. Ye. Mercon ge mau nih, Bob. Ki sing diarani mercon. Ya mbok ge mercon murah kayak dibaca ya, wong bener-bener murah aman. Ya
Ya tur murah ya aman tapi iki apa? Iki Ya pasti wis. diplemungna iki. Bocah TK PT yang gawe. Ya karepe apa mbok wis murah Ya aman. mending siki Rika karo nyong madang bae ayo, ngobar bae gendut. Lah apa masalah dening gelet wong Lah nyong iya adone Rika iki. lomboni nyong. Lah ya sampe yang lombok yang bener murah aman. Ya iya tapi lah. Yo, ayo Ayo lah. lah. Panjen bakul ora kena di. Ya apa nyong wis bener murah aman. Lambu. Bocah. Bocah, karepe apa sih jare ndelok mercon sing aman yang gue mikir ya wis lah doa karepe